Sorote Sosadara tan bisa sinulih samar yen tekan grahanane. Gege kala mangsa rebut kapitayan bener kalindih datan mokal akeh perkara kang mungkuh bareng arep ning peteng burine. Jagat us kebrebeken sumpah satriya kang ora pantes sinatriyakake. Geger bumi perbolesus geteri angin Garuda sumiyut nyawang pokale menungso kang jak-jakan ning bumi pertiwi. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Yang suksma mangadi luwih payungana marang titah kang sumebar aning jagat raya. Putuku wong gagah, putuku wong jentara, Nger Bratasena. Ana dawuhmu apa, Matswapati kakekku? Nimbali putumu aku Bratasena. Aja was-was jroning tias, aja tida-tida jroning nala. Pun eyang ing Wirata Prabu Matswapati wis lila legawa masrahake bumi subur kang wujute alas sinebut bumi Wanamarta, ya bumi mrentani. Kuwi kabeh minangka liru utawa ijol praja Ngastina kang sakmengko wis dinggo mukti Kakangmu Duryudana sakurawane, Nger Bratasena. Leng-lenging driya mangu-mangu mangunggung kandhuhan rimang lirlena tanpa kanen lirlena tanpa kanen yen tan tulusa yen tan tulusa mengko sang Dyah Utama
ngestokake dawuhe Matswapati kakekku Bratasena. Kepiye? Kenang apa kok puneyang maringake bumi Wanamarta ya alas mrentani iki sakwutuhe marang para Pandhawa. Puneyang mung kepengin ngreksa trah wiyasa tedhak turuning Begawan Abiyasa. Aja nganti congkrah, aja nganti gegeran rebutan kamukten kang wujude negara Ngastina. Bratasena, wujude bumi Wanamarta ya alas mrentani kae babatana bangunan praja kanggo mukti wibawa kowe sak kadang-kadangmu para Pandhawa. Senadyanto bumi Wanamarta kondhang kaloka dadi alas kang angker, alas kang wingit, nanging bumi Wanamarta kaisih kebawah negara Wirata. Mula aku percaya ngger Bratasena kanthi linambaran jejeking iman lan gemblenging tekad kowe sak kadang-kadangmu para Pandhawa bisa kasembatan bangun Wanamarta. Yo. Mung pangestune Matswapati kakekku sing ndak jaluk kanggo sarana nyurung jangkae putu-putumu para Pandhawa. Pangestuku tansah lumintu Bratasena. Gejokna sikilmu ana bantala. Muga-muga kanthi niat kang apik, sedya kang becik, arahayu kang tinemu, slamet tanpa ribet ngger Wejasena. Muga-muga kasembatan yer Bratasena. Apa kang dadi sedya kang sarta tekadmu? Begegek ugek hemel sadulita wonten lupute Semar kula nyuwun ngapunten ingkang ageng nggih Den. Kula nyaket kaliyan dika ndara kula Raden Bratasena.
Wah. Aku malah ngaturke panuwun dene Kyai Semar. Isih setya karo Bratasena sak sedulur. Kula nyedak punika kula nyawang wonten momongan kula ingkang sajake mangu-mangu. Semunipun wonten ingkang dipun penggalih Ndara Bima niku kakiyataning Pandhawa. Ndika aja susah. Yen sampeyan susah mengke Pandhawa suda kakiyatanipun. Susah niku kembange wong lara. Lara niku kembange pati, Gus. Sigra tandang risang bayu siwi. Ritungkul manembah anglir boyo kuntap. Anglir boyo kuntap. Bejo kemayangan Pandhawa cedhak karo kowe. Merga Kyai Semar sing tanggap karo rasaku. Kula niki dipun utus kalian sing ngakarya jagat pancen supados ngemong para satriya ingkang hambek sadu ing budi. Yen enten sing kliru badhe kula sendu, yen enek sing padhang kula nggih nggur nyawang. Ora-orane kula yen badhe njaluk kune boten. Punika salah satunggiling dharma kula, Den. Wah, rasaku prihatin, hatiku abot, pamikirku ngelambrang tekan dindi. Aku prihatin nyawang Astina saiki iki. Kuwi tinggalaning bapakku Pandhu. Anggone bapakku ngrakit lan tirakat kanggo majuning praja Ngastina. Saiki malah dinggo jogetan karo Kurawa. Negarane rusak, bosah baseh amblasah, rusak tata kajiwane. Merga sak perangan gedhe wong-wong Astina wis ninggalke dasaring bebrayan. Bener. Ngastina niku pancen kudu didandani. Monggo yen jagake Kurawa, Kurawa ora bisa ndandani. Merga Kurawa niku nggih pun rusak. Kurawa niku pun rusak. Olah pekertining rasa kang ora nganggo dasar kautaman anane nggur milik gendong lali. Piye nggonku bakal tumindak Kakang Ismaya? Kula tak matur sedhela nggih, Gus. Ngastina saiki rusak ya merga wong-wongane padha golek kawibawan. Padha pinter oleh guneman ning babar pisan, siji wae ora ana sing mencok. Kawula cilik dienggo ancik-ancik nggo golek kamulyan luwih-luwih enten ing babakan hukum sakniki-niki pun jumplang saking tembung adil. Laku ning hukum ya wis penceng saka adek-adek. Emane Gus, emane. Punggawane kuwi jane ya mudeng pernatan ning kenggonan sifat maling. Kados enten perkara paten pinaten ning negara Ngastina wingi nika. Manggalih cobi manggalih. Coba yen sing mateni kawula cilik aja tokok mateni, aja tokok mateni. Maling pitik mawon biyuh leh ngebuki meh sak desa. Dilebokke kunjara ya isih disiksa karo Punggawa Praja. Lah, bareng sing kena perkara ki Punggawa mongko ya ngerti marang pranatan kang dikepara Punggawa iki ngerti olah hukum. Nganti suwe nika nek ngadili. Perkarane mung digawe ruwet. Niku namine rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Nek Semar sing dadi ratune
tak hukum pati tenan wong sing kaya ngono kuwi. Iya. Kaulane nggih ngeten. Pun ditata bun rusak nalare. Disuguhi perkara sepele digedhekke kadosta gegere salah sawijining titah sing jare iso duwe kadigdayan linuwih. Ya to. Akon-akon kesekten ning ngapusi. Alane meneh nganggo kedhok agama niku dimusuhi wong sing temen. Tunggale nggih enten sing musuhi niku wong sing nggunakake nalar. Nek kula gagas wong loro niku ya padha salahe. Sijine tukang apus-apus, sijine tukang kemeruh. Kabeh niku asline nggur golek panggung. Nggih to? Nggih padha rasaine. Kula mawon nganti jublek kabeh rusak kahanan sing nyata kok digawe sandiwara. Aku kudu piye? Mongko Ngastina iki wis dikukuhi Kurawa. Sampean kudu ngetok. Pun ben nek wis direbut karo Kurawa ya ben. Ning sampean gawe tandingan. Alas mertani dipasrahke yang sampean Matswapati. Sampean bangun kanthi luwih tuwajuh. Diniati ngibadah lan dharma. Idep-idep karo menehi weruh wong sak jagat. Pandhawa kudu tetep becik lan iso luwih utama tinimbang para Kurawa. Seranane wong yen luhung Mas nenes kuwi karate prayit neng kewuh risang panenggak Pandhawa gereng mongko panggugaing kuwanen mancat bumi balang sikil tumiba ing lemah jemblong sak sumur jerone.
rekata Dyan Bratasena kampuh poleng bang bintulu adi sarira ngawula dumangga dek wak simbar jaja yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen lumaris ucap kacarita nalika samono Dyan Bratasena wis prapteng tepining wana martaya bumi mrentani sigra mlintir gumbala angun jaluswa ambekos kadya taksaka nembur wisa alas gung gegorotan kebak gurda ting jenggelek pangingkayon sambung sumambung tepung ngamaro gunung sigra katrajang kridaning sang panenggak padha sanalika bumi horeg goro gurnita padas padha gempal jurang samya jugruk wit ingkang gedhe rebah kabarubuh kang jero tancepe padha pukah ingkang cethek rungkat sak oyot-oyote watu gilang kinaryon celang gugur agraning arga gumaruduk sabawaning antika ya gerah ing mangsa labuh buron wana sami ambyar bubar mawut sarasaran gajah banteng singa barong warsuh lawan kidang menjangan dalah iber-iberan otot kenceng ngarenceng wadana hambrabak netra ngandhik ngatirah anggeget waja Dyan Bratasena Gya mbabati bumi mrentani ya alas wana marta kinarya mbat-batan Raden Bratasena Ayo ganti kono. Leren ae. Oh aku barang lho. Tak kira lah.
Pauta kaya mangkono. Binabat telas wana marta. Nora kang kaya aneng solahe para. Dedemit lan jin setan priprayangan wonten. Salebeting alas mertani. Polahe sang jin dam darat gumricik suarane. Yeah. Hey. Oh.
wayun Sang Yaksendragara rupa mangesos kadyangen pangsempal kaprapal selo-selo kaplasa satulum mayu mangungsi kagiat kagodha kang jaga bumi yen tak sawang-sawang iki kaya jimdam darat keleweran keringetmu kerenggosan ambekanmu ana babakan apa dam darat Sirun Raden Dandun Wacana ngaturi kauningan bilih sak mangke Wanamarta utawi Alas Mertani kedatengan mengsah kala wau bondo nekat sampun wanuh bubrahi Kang Sarta mbabati Wanamarta ingkang sejatosipun papan mriki punika wujudipun keraton Kajiman. Ya jagat ya dewa ya Bathara Dam darat Kula wonten dawuh jeneng si raja mung meneng wae papakno satriya mau pringgakno secara becik supaya ngalih saka papan iki lan ora mbacotake anggone mbabati alas iki. Menawi mboten saged Purba Wasesa tak pasrahke sak wutuhe marang kowe Jimdam darat. iki menungsane. Lah iki menungsane sing wis wani mbabati Alas Mertani. Gus, yen bisa tata janmu ngaku kowe kuwi sapa? Satriya penenggak Pandhawa jeneng Werkudara. Ya Brata Sena. Piyuh. Wani mbabati alas iki, durung weruh aku tetunggule para jin. Jenengku Jin Dam Darat.
Gage arep ngopo? Wah. Wani mbabati kene. Kemah-kemah dadi awu kowe. Lalu kamu. Wah! Marganing batimu. What? Oh! Ah! Halo kamu. What? What? No! Ah!
sagyatari sang abirango ore nanggul ginempet kampet duh sang retnaning bawana ya jagat ya dewa ya bathara ora kena sinangga enteng kasekten kang sarta kadigdayane satriya anyar katon niki mau satriya sing duweni kekendelan kang linuwih bondo wani bondo nekat wani bubrahi lan babati Wanamarta kang sejatine dadi kratoning para jim kang sarta para Gandharwa kekendelane satriya iki mau kekendelane satriya kang anyar katon ketitik ora kena sinangga enteng karana jim dam darat wae kaseser ing ajurit satriya anyar katon ibarat wong negara pring aja mbok pilih sing lempeng-lempeng ki dangkele tanding ngono Jim Dandun Wacana ya Jim Jayalaga tandangono yayi wis yayi monggo kanthening tumu salame mong awas eling lukitaning alam kakang Jim Yudhistira mambengi lakuning Dandun Wacana ana parigawe apa yayi wis yodi adiku sing tak tresnani yayi Jim Dandun Wacana ora usah mambengi sing dadi lakuku negarane awake dhewe kang mapan ana ning kraton Kajiman Wanamarta ana sing arep bubrahi ana sing arep babati yayi kepiye aja banget-banget leh munggondeli bumi Wanamarta ya bumi mrentani iki amarga apa sejatine bumi Wanamarta ya alas mrentani iki mung titipan iki sing yasa ora ana liya kejaba mung pukulun Bathara Indra mula ya yayi aku lan kowe sakadang Jim Gandharwa amung dititipi besok yen wis wahyane mangsa kala ana satriya kang luhuring budi kang bakal ngganti keprabon ana ing Wanamarta iki mula ya yayi ndak sawang wis ana trontong-trontong pepadang sing nekani Wanamarta ya bumi mrentani kae sajake para Pandhawa eling ya yayi mrentani iki mung titipan yen wayahe satriya kang luhuring budi mau wis wancine timbul awake dhewe aku kang sarta kowe sakadang kudu bali marang alam Kajiman kang sinebut Alamantara mangkono kakang ya pancen kapara nyata mula ya di ayo enggal dipapak satriya kang anyar katon mau ya yayi
Tejo Sulaksana tejane satriya ingkang nembe prapta ngajeng pundi ingkang sinedya wingking pundi ingkang pinangka tigas kawuryan sinten sinambate wangi Sang Prabu. Raden, kula ingkang ngreksa bumi Wanamarta mriki sudi amastani kula pun Jim Yudhistira. Wingking kula punika kadang panenggak ingkang nami Dandun Wacana nggih Yayi Jim Jayalaga. Ingkang panengah Yayi Suparto dening kang kembaripun Yayi Jim Nakula kang sarta Jim Sadewa. Lajeng paduka Raden, Kula pembar para Pandhawa. Nami kula pun Puntadewa, dene punika kadang kula Bratasena Permadi dalah ingkang kembar nenggih pinten kelawan tangsen. inggih. Kawuning ana Raden, kula lan adi-adi kula mapan wonten ing Wanamarta mriki namung dapur nunggu lan ngreksa kamuktening para Pandhawa. Kados menapa ingkang dipun dawuhaken kalian Pukulun Bathara Indra. Mbok bilih Wanamarta mriki badhe dados kraton sarana kamukten lan kalungguhanipun satriya ingkang mahambek luhuring budi. Saking pamitang kula inggih namung paduka para Pandhawa. Mila Raden, sumangga. Sumangga sakmenika badhe kula borongaken Wanamarta menika dados kamukten paduka Raden Puntadewa sakadang. Lajeng paduka sakadang badhe mapan wonten pundi? Raden, Gandharwa menika gadah alam piyambak ingkang dipun wastani alam antara. Lah wekdal sakmangke sampun titi wancinipun kula sakadang bali marang alam kula. Kawuning ana Raden, Wanamarta menika kapirang dados pirang-pirang cacah nuninggih sisih kidul punika kasatriyan Jodipati, sisih ler Madukara, wetan Bumi Ratawu sarta ingkang pungkasan ingkang kilen kasatriyan Sawujajar. Nanging punjering wilayah menika mapan wonten ing tengah ingkang winastan Kraton Indraprastha nggih Amarta. Menawi paduka Raden Puntadewa sampun kajumenengaken wonten ing Kraton Indraprastha menika, kula aturi ngagem asma kula pun Yudhistira. Satriya kang gedhe dhuwur, aranku Jayalaga. Dadi pusakamu. Satria ingkang bagus Jim Suparto, mugi-mugi saged andayanana kasantosan. Jim Nakula mugi saged dados nami paduka Raden. Kula Jim Sadewa ugi mekaten. Nuninggih Sang Prabu. Ngestakaken dawuh. Kula sakadang nyuwun pamit Raden. Sigroncat para Gandharwa bali marang alam antara. Wauta kaya mangkone lang sipating alas. Dadi negara kang agung terendah. Winastan negara Ngamarta yang Indraprastha arane. Dasare kraton tiban gawe gegering jagat.
Pukulun Bathara Indra ingkang rawuh. Pukulun kagiat raosing manah kula. Boya penapa wigatosipun perlu amrepeki keng titah pun Puntadewa sakadang. Bongilah heng sekaring bawana langgeng. Nger Puntadewa. Sumurupa lamun prapta ulun mrepeki jeneng kita sakadang. Mung bakal paring pawarta kulup sejatine ing ripalungguhan iki negara Ngendraprasta ya negara Amarta wis binangun. Wis dadi negara kang gedhe lan santosa. Lah sakwuse sira para Pandhawa sakadang ambabati wujuding Wanamarta kang sarta mrentani kang saka kuwi kulup supaya jeneng kita kulup Pandhawa antuk kamulyan lan katentreman kang sarta murih Ngendraprasta kene saya ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Gelaren wujuding sesaji Raja Suya minangka tandha syukuring para Pandhawa tumrap negara Ngamarta kang wis binangun iki kulup. Tatan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan